nduk dicaosi mik. Nah, nggih. Dan alhamdulillah. Sugeng dalu Pak Lurah. Sugeng dalu Mbah Cangik. Alhamdulillah. Jenengan wiwit riyen pertama pinanggih kalian kula ngantos sepriki kok awet enom luar biasa jenengane. Nggih, matur nuwun. Nggih. Nika jamune niku namung longgar. Longgar pripun? Ati longgar, duwite ya longgar, nggih to, Lur? Nah, niku marai berkah sedayanipun. Cacak, nggih. Nyun dawuh magepokan kalian adicara ulang tahun APSI yang ketiga mliginipun Korwil ing Tasikmadu. Nyuwun tanggapan utawi pesan-pesan apresiasi kinten-kinten acara ingkang dipun gelar dalu menika kados pundi Pak Lurah nyuwun dawuh. Lah menika paling hebat untuk APSI Korwil Tasikmadu. Tepuk tangan dulu. Tepuk tangan nggih. Lah menika pagelaran budaya wayang perlu diuri-uri khususon mangke nek APSI pusat nek nanggap genti wayang genti kula suwun nggih iso adem anyep tentrem hiburan masyarakat hiburan rakyat UMKM semuanya menggeliat boten kados dalu punika rata-rata niku dangdut tok. Lah lek nun sewu menawi APSI pusat niku napa nanggap napa? Belum ulang tahun. Niki mangke APSI pusat ini nenggo Korwil niku ulang tahun rumiyin. Mongko ketuane APSI pusat panjenengan. Nggih. Kudune biasane yen pusate nyontoni karo Korwile lho. Nggih menika mendahulukan Korwil rumiyin Pak Limbo. Oh ngoten. Nggih, siap. Khususon untuk APSI Korwil Tasikmadu yang luar biasa, pagelaran dalu punika. Nggih. Punika pun viral, dadosipun YouTube pun kula kirim kali grup-grup. Nggih. Wonten grup Kepala Desa Nusantara. Jadi sampai Papua sampai Aceh menika kula kagungan grup wonten Nusantara. Jadi kepala desa yang tergabung di asosiasi pemerintahan desa. Dadosipun sekali ada kegiatan-kegiatan yang positif kita kirim. Alhamdulillah dalu punika derek mangayu bagya HUT APSI Korwil Tasikmadu yang ketiga. Mudah-mudahan semuanya berkah, lancar, ugi sedaya sound systemipun mangke laris sedayanipun. Amin ya rabbal alamin. Kula nggih nderek mengapresiasi Pak Haryanto. Kula menika sampun nuwun sewu le nyanyi nglimbuk niku nggih sami kalih Mas Sigit Ariyanto dugi pundi-pundi. Ning nuwun sewu menawi dipun ukur, dipun teliti, dipun cermati, nggih. Mboten kok kula ngumukaken dupeh kula menika tiyang Karanganyar. Ning sound system khususnya untuk wayang dan hiburan yang lain yang terbanyak dan yang terhebat adalah sound yang ada di Kabupaten Karanganyar niku Pak. Nggih, estu niku. Nggih. Asosiasi Pengusaha Sound System Indonesia menika wontenipun namung Karanganyar. Nggih. Judulipun APSI menika sampun dipun patenaken wonten Menkumham. Jadi izin semuanya itu sampun paten, Pak. Nggih. Dadosipun boten asing malih wonten cabang-cabang nika nderek dadosipun nderek cabang APSI pusat wonten Ngawi, wonten Nganjuk, wonten Ponorogo, ugi sagriyatipun Solo Raya. Nggih. Nika ngindukipun wonten APSI pusat. Merga waktu sejarah waktu napa nggih? Penggagas niku sepuh-sepuh ingkang sampun tilar menika gagas waktu pengusaha sound system niku nggih ajeng mempersatukan itu nggih sangat sulit. Nggih. Akhirnya beberapa tahun sampai malam hari ini dan seterusnya APSI sound system pengusaha yang ada di Karanganyar itu menjadi
tolok ukur barometer khususon sistem wonten Karanganyar menika yang paling hebat luar biasa. Lain-lain kula niku jagong. Nggih. Jagong enten Banyumas. Sik duwe gawe nggih kepala desa. Nuwun sewu. Niku sound sisteme nggih mboten kados Karanganyar, pun sak-sae. Dadose tasih ngangge genset oglengan niku taun 90-an niku lho diesel. Nggih. Lah dadosipun nek APSI Karanganyar upami dingge tolok ukur wonten Indonesia niku nggih masuk akal Pak Limbuk. Nggih, leres. Nggih. Nggih. Lah niki wau lak kula dawuh saking panitia menika badhe kula istokaken lumantar pepunden kula Bapak Tripuji wau paring dawuh. Nggih. Menika mangke nggen limbukan Pak Dalang nyuwun dipun paringi wekdal ingkang longgar amargi kathah keluarga besar saking APSI menika ingkang pinter nembang lan nyanyi. Lah niku tur dasaripun nggih wonten campursarinipun. Cocok. Nggih, mboten napa-napa wong niki wau wis entuk sak lakon kula niki wau Pak, ponaman. Bar niki jenengan ajeng limbukan nganti jam 4:30 ora masalah. Amin. Nggih. Nggih, kecuali para penyanyi nika niki sinden-sinden niki nggih sampun saged Pak menawi campur-sari era sekarang ngoten pun siap nggih. Dasare niki pun ngempet jane pengen ndang joget pun ngempet Pak nggih. Mila jenengan badhe ngersakaken nembang piyambak napa didampingi kalian sinden. Nggih. Nggih. Nika manis sih nganggo gongso mawon sih. Gongso? Gongso sih. Nggih. Jenengan piyambak napa duet? Duet no, duet. Mang pilih sing pundi? Sing niki 350 nika 400 nika. Kula milih king lor nomor 2 mawon. Nomor 2. Nomor 2. King mriki. Kolor nomor 2. Aja kae sak miliar kae. Nggone. Ampun lek niku ampun. Nggih, aja lek kae lek. Lek nganti nika duet kali jenengan. Tengah-tengah. Nggih. Oh, Mbak Chandra, niki Mbak Chandra. Chandra kene, Mbak. Niki nggih sinden saking Karanganyar. Lenggahipun wonten Sangga Runggi. Oh, Sangga Runggi. Nggih, niku. Yakin. Nggih. Apa kancani Pak Lurah kene nok. Ayo medun kene. Ayo, satset. Das-des ayo. Das-des. Kaya dadak das-des Iya. lho, selak napa jenengan ki? Oh, selak. Ora nanti ya kesati pemirsa itu selak. Mumpung ibu iki tindak Jakarta tadi aman. Aman wis ah. Aman nggih Pak nggih. Aman wis Lah nek izin streaming napa mboten Bu e? Pripun? Streaming napa mboten? Streaming pun kula kirimi kok. Oh, alah nggih pun mboten sios. Pokoke kan nunggu Mas Yoyo sampai rampung niku. Oh, ngoten Alhamdulillah. nggih. Sugeng kagem Bu e wonten Jakarta. Nggih. Lagune napa Pak? Manis. Manis. Nggih kados panjenengan hitam manis. Nggih. Wes ngelem-ngelem iki, entek-entekane mendhe arepe ngrogoti dompet iki engko. Lha mboten lho Pak Yoyo, mboten nggih Pak nggih. Ah, iya. Ora. Nggih. Manis mangke pokoke Pak Lurah jenengan sing mengomando sinten malih keluarga APSI yang badhe nembang jenengan sing pirsa. Siap. Nggih. Ya Cok, monggo dipun aturaken manis. Ya. Dados. Ngungguli mati kaya bisa rangkake santungku Nami
Selamat sukses untuk Apsi Korwil. Tasik maju ulang tahun yang ketiga. Uyuk rukun solid sejahtera. Yuk. Kowe pancen manis, tambah manis, yang kowe ora. Yang resepan ngumpuli kaya bisa rotoke kantongku. Tepuk tangan untuk Pak Lurah Haryanto luar biasa. Matur nuwun. Matur nuwun nggih Pak Lurah. Nggih no. SPC ini ajeng dirampung salaman sik. to Pak Lurah. Jenengan ajeng salaman kali kula. Napa niku Pak Lurah? Kok abang-abang? Berkah ya. Jenengan iki ampun ngoten to Pak. Kula iki pekewo lho ngene. Estu kula pekewo Pak, kula wangsulke jenengan nggih Pak nggih. Kersa boten. Kersa boten. Mah ya wis kok. Yatim piatu. Matur nuwun nggih Pak Lurah. Nggih. Matur nuwun katresnanipun Pak Lurah luar biasa. Carane tresnani kali seniman nggih ngoten niku Pak Lurah luar biasa jenengan nggih. Pokoke jenengan tetap sukses, Bu Chandra Dewi nggih sukses ngoten niku nggih. Pangestune Mbah Limbuk. Nggih. Napa melih, Pak? Nggih, Pak. Rola mau nanti ya rola mau. Eka. Nggih. Napa kok golek rola? Jak joget mriki no rola. Nggih. Niku kudu sami ndonga Apsi Korwil mriki, Pak. Nggih. Supaya siji rola, loro yanto. Nggih. Niku ndang entuk jodoh ngono lho. Amin. Ben ora nguber-nguber rondo wae. Ayo nyoba penyanyine siji, ayo gorene. Mriki, Pak. Wah, nggih. Wah, iki. Ayo. Loh, lah iki campur sarine Mbak ya dong jeruk iki. Walah, iki wis dulur kabeh iki. Wah, cocok. Nggih. Ugi dumateng Mbak Eka Kebumen, matur nuwun kepareng nyengkuyung dumateng Apsi ing Tasikmadu, matur nuwun rawuhipun. Nggo ya diatiri nembang no. Mesti ngosik. Ayo. Monggo. Cek. Wangono to Kang Rajamala rono lho, ngorjen ngono lho. Ayo isone ngeprok lek kowe. Magadir. Ayo. Yen aku kangen. Waduh. Kangen karo sliramu. Rola. Ayo. Tak sawang-sawang fotomu neng dompetku. Yen aku kangen
kangen karo sliramu. Ayo no. Tak lus-lus fotomu neng HP-ku. Iya iki. Halo bro. Nggih. Apa kowe ra krasa Krasa. tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Wah, resik. Suarane kali sone lho. Tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Atiku, atimu. Mesti sindan-sindan iso pengen dandan ngono kuwi ta lek wayangan. Pengen. Sok kapan-kapan dandane ngene iki. Stop, Pak Dalang, stop intermezzo. Nggih. Pak Lurah, bojo kula ketoke pengen cedak penyanyi. Mangjak Pak Lurah, manggelandang, mboten napa-napa ben hiburan. Lah kula malah pengen kados mbak-mbak niki malah. Pengen napa? Pengen dandan ngeten. Mboten sah ngoten niku malah muwening jenengan. Wah niki sok semuci-suci lek niki doan. Lah jenengan wah jan ngono wae jan. Halo. Sampun. Sampun. Mboten lho, Mboten mboten kenalan jenengan asmane sinten, Mbak? Yo kenalan sih. Nggih, kula dalem Leliana, Pak. Siapa? Leliana. Sing takoni kula malah teng Pak Lurah pripun? Pripun? Leliana. Non? Leliana, Pak. Liliana. Leliana. Leliana. Pundi daleme? Kula saking Mojo Gedang. Mojo Gedang. Nggih. Iyalah. Kenal kalian Kang Rajamala sing nyaron niku. Pundi to? Niku lak Matur mase. jenengan ki kok ya. Niku lak mase sing niku ngibot niku. Nggih, Mas Nggih. Joko menika. Nggih, biasane lek tenggen kafe ya niku sing ngibot niku ngedram. Oh. Ngoten to. Heeh, ompreng diwalik no. Renang-renang ngoten niku. Nggih. Nggih. Sampun, matur sembah. Mbak, mboten pengen nyindan jenengan. Kapan mboten Nggih pengen dadi pengen sindan. ngoten, Pak. Tenggen kula niku enten kursusan. Napa nggih? Sing ngajari mboten Bu Kesi ini kan pun sibuk teng kampus, nggih. Lah mengke sing ngajari sinten, Pak? Kula. Nggih ning jam 2 bengi. Iku bahaya loh, Pak. Sampai Mboten jam loro. golek keheningan gitu, Pak. Oh, Ketika kita hening, sepi, maka itu fokus untuk kita memberi ilmu kepada siapa saja dan mudah diterima, ngoten niku, Mbak. Nggih, mengke kula dolan mriko. Mergo jenengan upamane ngangge napa niku ngangge napa gelungan ngangge sayak bayaan ngono. Walah mesti kaya buwal jinah jenengan. Nggih. Wani ngarepan. Wani ngajari sinden iki arepan. Ora. Jam 2 bengi wani. Ora wani. Samplo parut lho. Pak aku malah wedi dhewe to iki. Pripun Pak Lurah? Terus terus nih. Rencang kula enten setunggal menika. Nggih. Monggo, Mbak. Nggih mangatur nggih. Sisan. Mbak, anu Pak Lurah, sekedap Pak Lurah. Niki ya gentenan no. Niki mangke lek mboten kan nembang gawe story doan. Mek macak tok ora kon ngopo-ngopo mendhi doan ngoten. Saniki kalih kula nyaosi informasi dumateng warga masyarakat ingkang kepareng rawuh lan ugi ingkang kepareng mirsani lumantar streaming. Ya, dados Pak Lurah, Pak Lurah. Pak Lurah lek nyawang sinden angel diceluk pisan. Dalem bahasanya nggih. Benjang Nggih. tanggal 6 September 6 September ya. teng griya kula teng Kampung Wayang Nggih. Sawan Jaten teng lapangan Indraprasta Siap. ugi wonten wayangan peringatan HUT RI yang RI. ke-79 79 ya. tanggal 6 ning Nggih. agenda yang disusun oleh panitia adalah tanggal 5, 6, 7 akan ada pergelaran semuanya September. September ya. Nggih, nggih. Mangke mang tindak mriko. Siap. Mbak Leli mangja nggih. Nggih. Nggih, luar biasa elok tenan, nggih. Sip. Nggih. Nggih.
Genti warangganane dhisik mangke terus genti penyanyine ngoten. Ayo coba kaya apa? Ya bir kita, ayo bir. Ayo coba kaya apa? Ayo, iki ya tanjake iki. Ayo. Sol kapan-kapan ngangge rok ngono ya bir ya. Ayo. Kula pun sering lho Pak ndang rok ngoten niku. Heeh, ning yo ngenteni lek mau mari gudiken kuwi sik ya. Ora ya Pak resik mulus jenengan nonton opo piye Pak? Emoh. Ora coba kaya apa. Ku tak tang. Yo, Mbak Bir kita Ayu dari Kota Tahu Kediri. Dados. Bersama Mas Muhammad Taslim, ya Mas. Sugeng dalu nduk Bir kita Ayu. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Nggih. Ucapkan selamat sukses untuk APSI Korwil Tasikmadu ulang tahun yang ketiga. Yo. Mengucapkan selamat ulang tahun APSI yang ketiga. Semoga semakin sukses, jaya, tanggapannya lancar, sehat sedaya pengusahanipun nggih Pak. Amin. Kalau wingi Pak Dalang, kula Iya. tanggapan niku kula ndongakne Pak Lurah, kula ndongakne ketua panitia. Niku langsung panitiane Pak, moro teng panggung nyawer bir kita 1 juta iki kok rene sing nyawer ya Pak APSI Pak. Lah mau wis diwakili karo Pak Luar Haryanto Loh, mau. kan Pak Lurah, tim APSI belum Pak. Wis aja kuwatir ngono, mending kok do rapat engko, do rapat. Rapat Pak, Nyawer kowe ning taun ngarep pas ulang tahun sok ngono. sing kepapat. Kepapat nggih. Mas Nggih. Taslim silakan mengucapkan jenengan Rada MC. ini, Pak. Ayo. Rada ini, ya. Selamat buat APSI Eh, Tasikmadu ya Mas. Tasikmadu. Semoga jaya selamanya, tanggapannya laris. Amin. Nggih. Dan juga itu salam hormat kepada Pak Sigit Arianto yang rawuh iya. jauh dari Rembang. Ayo. Salam Selamat sih Pak. datang Nggih. di Mas Sigit Arianto, sarjana seni. Nggih. Bengi-bengi pokoke agrege ngono. Nggih. Sing jelas apa to iki ngomongne apa dhek ora jelas kok. Lah ngomong iki sing Ora cetha, pipo wuyu ngono. Nggih. Dados niki para sederek kondangipun Mas Taslim itu adalah Mas Muhammad Taslim Guroswara. Mongko Guroswara niku sangat identik dengan sound system, ya ta? Kira-kira jenengan dicawisi sound sing cacahe 28 set ngoten niku piye? Luar biasa Mas. Luar biasa. menggelegar ya Pak. 28 sakmene mbiyane iki bayangno sak ngene iki regane piro Pak? Aku ya pengen duwe ngene iki kira-kira cocok ra Pak nek aku dan entuk bojo pengusaha son ngene iki cocok ra. Lambene omongane ra kaya ngono, Bir. Sing marai kowe rawet iki ngono kuwi lho. Ngomong celebang-celbung ora. Loh. Maksude ki somben ki calonku ki ya pengusaha son ngoten lho Pak. Jenengan ampun negatif thinking riyen to. Nggih. Dadi lek pengen dadi pengusaha son kuwi sing penting duwe speaker karo duwe mic, ya ta. Speaker lak kowe duwe to? Pun mik nggih pun Pak kula Wis to, Pak. ayo syukur lek ngono. Menghibur warga masyarakat di Tasikmadu dengan lagunya Lintang Asmara coba kaya apa? Ayo. Iya Pak, intang asmara neh hak dhewe. Saksofone ini kudu muni Pak. Oh, harus. Wis sehat ya Pak. Tidak hanya saksofon namun juga dikolaborasi dengan keyboardnya Mas. Ya, Mangke melu bener. nadane gamelan Mas. Pokoke melu Mas Joko nggih. Pokoke Mas Joko mancing melu mancing ngono. Lho niki adik kakak Pak. Kandung adik kakak Pak kandung. Nggih. Kok Pripun? beda ya? Kok beda ya? Bagus adike Pak. Heh? Bagus adike niku Pak. Apa iya? Nggih. Heeh. Dicanggung. Kuwi mbiyen produksi gagal kok. Ampun Pak, ampun Pak, ampun
mboten, Pak. Mboten Yo, sekolah. monggo diaturake saking anu nggih. Sekso nggih, Mas. Pun siar nggih Mas Udin nggih. Semangat, Wah, Mas Udin. alhamdulillah nggih. Siap, Mas. Dicek di apsi sini, ya. Lintang Asmara. Yuk, dados. Enak ya, Pak. Pak Taslim. Pak sampean kok bagus meni jane Pak ame apa? Panas-panas. Marang sang Yasulati kadang kala ori Sekop-sekopnya, Pak. Sekop-sekop. Sekop-sekop. Ayo, Mas. Ayo, Mas. siang Sekok. rati mung eleng manis sing ati sekian bisa handuweni marang sang Yasulati. Hey, hey, hey,
biasa, luar biasa. Terima kasih Mas Taslim kalian Mbak Birgita. Ya, Sadurunge musik iki mumpung urung kundur Mbak Eka Suranti Jembeng Dur. Ya dadi ya bintang tamu larang. Mumpung gratis ditanjake. Sik lenggah ora Mbak Eka iki? Nanti Mbak Eka. Pun kundur. Dereng, putih-putih Mbak Eka, mriki Mbak. Ayo. Kaya apa? Kuwi ya Piyayi Karanganyar. Karanganyar wis sak trepe yen melu ngregengake ulang taune APSI yang ketiga. Mligine Korwil ing Tasikmadu. Nggih. Coba kaya apa? Ya. Pundi? Kundur. Oh, nggih, Mbun. Nggih. Lah ngono penyanyine sik. Ya, coba nggih. Ya Mbak, yang satunya selain Mbak Leli tadi, ayo coba kaya apa, nggih. Ya Mas, disupporti Mas jenengan king mriku. Coba kaya apa. Bersama Campur Sari Ngesti Laras. Lah, wau Mbak Leli, jenengan Mbak sinten? Loli. Dalam Loli Pak Dalam. Loh, penyanyi loro senengane li kabeh ya. Jenengan mau Leli ki Loli, ayo. Wah, jan luar biasa. Lujeng dalu. Jan kaya sekretaris ning film-film kae lho. Ayo. Menawi, Mbak menawi betahane sekretaris. Napa? Pak Dalang. Mumpun gadah larsa kula mangke. Nggih, Mbak. Oke. Daleme pundi? Lek jenenge Loli mesti sampean ngapusi mesti. Pripun to? Asline sinten asmane? Asline? Nggih. Asline nganu, Ani. Ani. Nggih. Ani sinten? Ani Suryani. Oh, Suryani. Nggih. Oh, nggih. Kula nami kula Cahya Surya 12 kula niku nggih. Oh, kita sehati nggih? Sehati. Embuh. Jenengan pundi daleme? Daleme Jumapolo Kota. Jumapolo. Nggih. Oh, nggih. Pancen selain menjadi seorang penyanyi biduan napa? Pripun, Pak? Selain menjadi penyanyi apa ada profesi yang lain? Anu, adol pring menika. Adol pring. Adol pring? Nggih. Masalah lek nganti tulusupen eman-eman astane sing halus kaya ngono kuwi no. Ora, nggih, ngoten. Nggih, elok nggih. Jos. Mbak menawi betahane sekretaris malih, Pak. Napa? Sekretaris, Mbah, nggih. Nggih mangke kula rapat nih kali kanca-kanca riyen, nggih. Butuh ora ngoten niku biasane kan do duwe idola dewi-dewi ngoten niku. Nggih. Nggih, ucapan untuk APSI pripun? Oh ya, Mbak Ani. sebelumnya mengucapkan selamat ulang tahun yang ketiga buat APSI. Semoga semakin solid dan kompak, tambah sukses, tambah laris. Amin ya rabbal alamin. Doa untuk kami Madangkara Group niki pripun? Ayo. Semoga tambah laris, Nggih. tambah sukses, ugi. Sehat selalu. Amin ya Buat rabbal semuanya. alamin. Nggih. Pun nate ningali kula teng YouTube. Sampun. Sampun. Anu kula meninggal ini langsung menika. Langsung Nggih Pak Cahyo niku pentas di Jumapolo. kapan niku? Ya, waktu itu. Jenengan nonton kaya ora WA aku. Lek WA aku kan iso WA aku tak lebone WA-mu tadi. Padahal pun kula inbox lho ten Facebook. Nggih. Nggih. Oh. Facebook kula niku sing nyekel Ajimas dadi mboten ngerti niku. Oh, Mbak. Mbak Ani. Nggih. Sampeyan kok ya pinter manas-manas. Pinter lho. Ngapunten niki niki wae pun dikira guyon nggih? Nggih. Jenengan pun preso niku piyayi niku asmane sinten pun preso? Sedereng. Oh, nggih niku sing jenenge Mbak Niken Saleho nggih niku. Nggih. Mbak Ani. Dalem. Jenengan ajeng lamar dados sekretaris Pak Cahyo to. Nggih. Monggo.
tindakan Tasih wonten jaket. lowongan? Oh, tasih. Oh, nggih. Kangge jenengan selalu ada, Mbak. Oh, nggih. Tenang mawon. Nggih. Ten ono lek wani awas. Lah aku iki Bu Kesi ora mung satpam lho. Dek iki sak dhuwure Kapolri lho ayo. Aku di mana saja dia ada, di atas, di bawah, di samping. Enek terus ayo. Terpantau nggih. Terpantau tadi yang namanya tindakan yang buruk itu tidak hanya niat dari perilakunya, namun ketika ada kesempatan itu makan lebih membahayakan niku. Betul. Kula nipun mboten duwe kesempatan napa-napa nggih. Lek biasane tembuti-tembuti Bu Kesi menti melu. Upamane Bu Kesi repot dhewe menti anak kula kon melu nggih. Ngoten niku nggih. Oke. Nggih, nggih. Dadi jeneng Enten lunga satpame no. nggih. Jeneng lunga, kula tak ngejak anak kula jenengan mang ngejak anak jenengan. Oh nggih. ngoten. Bocah Kersane loro. kok sami amane nggih. Nggih, engko dikek nggen play game ngoten awake dhewe ngegame dhewe kan Wala lah. kulino mesti niki, kulino mesti. Kulino napa, Mbak? Nah, iki. Wah, panitia luar biasa. Kula niku lek wayangan biasane mung gamelan nyel niku mawon lagune sing klasik-klasik. Pol niku aja lamis gitu. Sinden iki ngeten-ngeten iki namungan. Dadi kehebatan panitia sangat kreatif. Gandeng kula bareng kali kanca-kanca bacutan pirang-pirang bengi malam ini mendapatkan kesegaran dan vitamin pada malam hari ini di Tasik. Mendapatkan vitamin. Nggih. Vitamin C alias cengoh. Nggih. Ya nembang Mbak Ani. Lah Mbak Ani Surya. Napa mau? Ayo. Nggih, nembang Mbak. Napa Mbak? Ayo. Nyanyi, Ding. LDR. LDR mungkin ada permintaan? LDR apa? Seragenan apa dangdut? LDR ladrang wilujeng kok. Ayo. LDR. LDR ya, Mas? Ayo, LDR siap. Nggih. Nggih, nggih. Oh iming-iming, oh iya boleh iming-iming Mas. Mas Agus, spesial buat yang di depan ini Mas Sinten? Mas Sinten Niku namanya? Mas Alek Muhammad, ayo nggih niku. Mas Alek Dery, kok orang meyakinkan? Nggih. Barang enek penyanyi nu cacah polahe ra umum ayo. Mbok kaya aku lho tenang biasa. Ayo nggih. Pak Ari Sugeng Rawuh Pak Ari nggih. Aja lali kose ndang didadekne, Pak. Ayo wis sing borong kosmu. Ora dadi mahasiswine selak masuk, aku selak dadi bendahara ning kos e. Ayo. Nggih. Monggo niki ngapunten sinden-sinden lek senggak niku ngawut niki wau nggih. Mboten ketinggalan curahan hati menika. Aja cinta bojone wong niku lho. Nggih ngoten niku. Sampun Berat. Pak Dalang. Napa? Sampun. Oke. Terima kasih nggih, Mbak. Matur nuwun nggih, nggih. Sukses selalu kagem jenengan Mbak Ani. Waduh, deh. Modele saiki penyanyi ngono ya, Mak. Lek mbiyen mesti ngagem kaya rock bablasan kae terus kertip-kertip ngono kae. Saiki ngangge rock terus blek nggen buri ngene. Wah, jan. Ya, cocok. Wis ngono kuwi. Pancen kemajuane jaman. Ngono iki malah nggih ngopo-ngopo kena, Nduk. Ya. Loh, maksudnya nggih nyanyi kena ning kantor ya kena, ning pasar ya pantes ngono lho. Ayo. Lah iya to. Jan ya. Elok tenan. Temenanan. Tujune kok aku dadi cangik, dadi limbuk, dadi dalang ayo. Apa mau dadi MC campur sarine bae tenan. Abot sanggane, abot gudane. Iya. Ngene wae, Mak. Ngene iki men slamet aku. Ayo oke. Coba kaya apa saiki genti genduk Winong Nawangsih. Ya, iki. Lah pengen kaya Mbak Anik mau roke kuwi utawa jarike kena dibelek mburi ra apa-apa. Ayo. Ayo Nawangsih. Oke. Coba Arum Bali, ya coba balik gamelan meneh. Mbak Winong Nawangsih dari Tulungagung. Yuk. Dar kaya
Nimas Ayu Winong Nawangsih. Nggih, Pak. Halo. Sampeyan iso berkumandang suaramu alus ana ing streaming lan uga ana ngendi wae. Satemah entuk pangalembono. Wah, Winong suarane becik apik tanpa disurung kehebatan sound system yang profesional. Mokal nduk sampeyan iso melejit jenenge. Nggih, Nah, Pak. kuwi. Terus sanget. Tur sampeyan kudu marem. Madangkara duwe apa kuwi operator sound ya kuwi Pak Marno. Nah, niku. Lho, len nun sewu, lek nang game YouTube kuwi komplit suarane gamelan kuwi mlebu kabeh ngono kuwi. Tur alus, ora enek sing pecah kaya ngono kuwi. Leres sangat. Mila nggih Pak Marno kudu di eman-eman panjenengane saya sepuh, ya tenagane kudu diwet-wet. Ayo. Ampun disepuh-sepuhne to, Pak. Lho pancen ya wis sepuh sing tak maksudne ngene lho. Pambriye iki generasine Pak Marno kudu ndang enek. Oh. Sing tak arep-arep mek mung kari glondor to janjane. Ya. Ning dhek angger kon nyekel apa kuwi nggen mixer malah bingung dhewe. Ha iya, ora apa-apa kakean ning RRI ya glondor ya. Ora mari-mari penyakitan kuapok kowe ayo. Ayo siaran, siaran. Siaran. Sagung para miyarsa. Heeh. Lah iki ngene, Nduk, bareng tak amati ana ing streaming ana ing medsos, iki sampeyan iki jenenge saya melejit, saya viral, saya kondang. Penggemarmu saya akeh. Mula kanggo tandha tresna marang penggemarmu, sampeyan aja bosen, aja waleh. Mergo Nadianto sing jenenge ninggal katresnan iki ora mung kok ben-bengi metu. Mbok sak jam metu ping pindho ngono yen pancen lagi seneng ora ana jelehe. Ngono ya, Nduk ya. Nah, kaya Umi mbiyen jaman podang kuning ben bengi nembange ya podang kuning kuwi. Sok-sok yen ra metu malah gawe kuciwane sing mirsani, ngono kuwi. Ya saiki kudu tetep semangat iki ninggal katresnan, ngono kuwi. Aja nganti ninggal katresnan keluarga besar saka Apsi ing Tasikmadu kene, ngono. Pak. Sip. Mboten bawa nggih, Pak. Nun. Langsung mawon nggih. Ya wis, ra apa-apa langsung. Musintene jaranane kuwi kok. Ayo. Nggih, siap. Nggih. Wah, Mbah Wir seneng Mbah Wir. Ayo. Ayo coba kaya apa nggih. Nah, pokoke sing kedua jaran kena. Ayo coba kaya apa. Nggih, Pak. Nggih. Monggo dados Madangkara Group. Yuk. Daryono Krik Sorjo Sugeng Laras, Pak.